Untuk juri ini Mas Arya Gali bisa maju ke depan terlebih dahulu, J. Sambil berjalan untuk menyautkan sinyal membayar Siap Mas Arya Gali. Sumpah ing ati sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintuno satyeng katresnan bujangku sayang mangke panggengan mreh bisa kasempatan hanto jati ning kasadyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumadeng. Alhamdulillah. Nuwun nuwun. Yang terbaik. Bersama Arya Gali. Sinaksen bulan kekencar ing ratri Gure jagat bareng kawan si reki sayang nata bunga renggo tresno nyandeng sliramu heman kenyomane sesut jago joget no loro-loro tansah gandeng lan sira lalono wono coba ndrajang kodho lima sangu kemi janji suci kang wis tinaliai nyawiji tekaning sumpah ing ati sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintuno satyeng katresnan pujanku sayang mangke langgengan mreh bisa kasebatan anto jati ning kasadyan. Sena wulan kekencar ing ratri gurit jagat bareng lawan si reki sayang nata bunga renggo tresno nyandeng sliramu eman kenyoane sesut jago tansah gandeng lan sira lelono wono coba ndrajang kodho nimas hangu kemi janji suci kang wis tinaliai nyawiji tekaning sumpah ing ati
kasih sayang tansah sandingan kang kadya mimi winturna setyeng katresnan hujanku sayang mangke langgengan bisa kasembatan anto jati neng kasetyan hamba ping telu. Sanggandeng lan siro lelono wono coba ndracang koconi mas anggo kemisan di suci kang wis tinaliyai nyawisi tekaneng supaya ngati sayang tansah sandingan kakatyo mimi minturno setyeng katresnan bujangku sayang mangke langgengan bisa kesempatan anto jati neng supaya ngaksi sayang tansah sandingan kang kadya mimi minturna setyeng katresnan pujanku sayang mangke langgengan bisa kasembatan anto jati neng katresnan bisa kasembatan anto jati neng kasetyan Arya Galuh matur nuwun luar biasa. makasih Bu matur nuwun Ucapkan doa terbaik untuk koncone Dewi Mas Arya Galih. selamat pokok men Amin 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 amin. Ibu matur nuwun nggih matur nuwun Terima kasih luar biasa. oh tak gojek tengah handap foto dulu oh foto aku gembrobyo sih mas Apa-apa. itu kan sikilku ben Bintang ketularan. Nah. ben loro maksudnya Bintang ketularan kok yo.